Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Gua dengar-dengar lo jadi ambil tawarannya. Jadi, ya better. Para katang sutresno, sumangga kita sami-sami midhangetaken unggaling gending ingkang salajengipun. Mungkin dadosaken panglipur panjenengan sedaya. Matur nuwun.
Aku tuh punya kebiasaan minum es kopi di pagi hari. Nyut nyut. Ternyata aku punya masalah gigi.